3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Alira Yasmin Priscilia Dewi saking SD Negeri Palerenang. Dumateng Bapak Ibu Juri Anil Mases ingkang kinurmatan, para rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sepisan, monggo kita sedaya tansah ngaturaken rasa syukur dumateng ngersani Gusti Allah kang Maha Asih, ingkang sampun paring rahmat awujud kasarasan dumateng kula lan panjenengan sami, saengga kita sedaya saged lupa wonten papan menika kanthi sehat lan afiat. Kaping kalih selawat serta salam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mugi-mugi tetep kaaturaken dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal syafaatipun wonten ing yaumil qiyamah besok. Amin. Bapak Ibu guru lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, wonten ing pepanggihan menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan mulinakake gotong royong ing pawiyatan. Bapak Ibu guru lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, kita remen kalian kebersihan. Kebersihan menika satunggaling kunci ketentreman. Ingkang asri lan saya badhe cepet ical kaendahanipun pikawan mendhuke mawon kanthi kekaluan boten umrawat. Kadose ageman ingkang kotor dados boten sae. Mula kangge jaga kebersihan lingkungan sekolah, monggo kita laksanakaken kerja bakti. Kanthi kerja bakti menika saged dipunwiwiti kanthi ambudidayakaken tresna dhateng jaga kebersihan lingkungan menika. Mula rencang-rencang dipun dawuhi gotong royong. Supados lingkungan pawiyatan sae lan boten wonten wabah penyakit. Kangge nglancaraken kegiatan kerja bakti menika, murid-murid gotong